Ya jengduk wong ayu sing tak tresnani yo karo aku minangka gandolane ngatiku. Injih Kang Mas, pripun Kakang Masku? Kene lungguh kene nduk wong ayu cedhak marang Kakang, Nduk. Injih Kang Mas. Nduk, dina iki aku kok pengen nandang katresnan marang sliramu. Apa sliramu gelem nduk wong ayu? Loh, napa Kang Mas kuat? Lah wong biasane yo mek loyo ngoten lho Kang Mas. Ora nduk wong ayu. Saiki Kang Mas wis duweni kopi Mak Espresso gila. Carane gawe Mak Espresso kuwi disuwek bungkuse, terus disokne ning cangkir, banjur terus diwenehi banyu panas.